bakal iki Rin. Sak setel 1,5 juta. Lah anak loro kabeh totale 3 juta. Beh, lah wong muda ora aturan to, Mbah. Aku mung wis omong to Rin, asmaraku ora dilarang. Kowe ro dupa iki. Dupa ngono kan renane kan enek 4 to Rin. Dupa Madura, dupa Jawa, dupa Sunda. Lah iki tak tukokne dupa sing apik dhewe paling istimewa teko Cina kono lho. Regane 500.000. Tak kewethok tanganmu engko. Aku ndemek kembang kuwi ya kudu poso sik 3 dina. Kuwi kembang ora sembarangan kembang anggitmu. Jenenge kembang Edisut. Kok Edisut to, Mbah? Edi Luwis. Lah ya kuwi lho. Kembang kuwi manggone ning pucuk Gunung Semeru kono.